Kalau Pak Kis. Pulang kalau Pak Kis. Wah, kiso. Mari nah. Jadi to. Sing kulane golek ana. Lah aku kan ngandani. Golek ana. Aku kan si gesi biji kok, sik iki. Dan duwunmu ki mati kan, Dik? Duwunmu. Duwunmu mati kan, Dik? Duwure. Duwur loro yo emping. Lah kuwi lho. Duwur. Duwur. Duwur kepala. Nah. Gitu. Ah, mateng rae. Mateng rae. Waduh, kuwi rumah mateng, Bu. Mateng, guys. Mateng, guys. Inti. Manut. Lah kuwi. Arepmu. Arep ngarep cacate piye to? Eh, mateng ora? Lah, tekan, Cuk. Ayo kita, awas ini motor. Bapakmu, Ki. Nah, ternyata motor apa? Udah ini jemur kok. Bukan. Semangat. Ayo, ada mau. Lah, Pak Kisah. Angger film yang mahku ini semena aku. Lah, yang film mahku. Si mana? Ini keliwana, Iwan. Aku dia cah mana film ini. Bercak banget. Yang mahku apa dong? Hmm? Ada lima tengah, tak bapak ini. Raineng. Ning cedhe omahku tapi dhuwur. Oke, omahku kan mateng, Di. Rang apa sih? Raineng go pakane. Kondange ban jiku iki kok. Raineng nek ban jiku sampe to. Aku. Dani Pak. Aku mau jiku loro. Tapi isane ning yo kaya ni yo. Ning dhuwur. Aku meng loro ndak kae. Heeh. Omahku yo. Dhuwur. Ya ayo. Ning dhuwur. Idun. Idun yo. Dhuwur banget. Manjat ora apa-apa. Engko kireke tak rante. Dah omahmu penuh kire kok. Kire cuma siji lho. Kira siji iki malaikat gak tepat, Dik. Eh, kita tak jambes kita ta? Tahu. Terus piye rasane? Kenapa enak? Kan enak. Anyep lho. Pedih kowe. Pedih banget. Jadi telo wedi karo anjing. Anjing. Anjing mong. Gonggong. Terus kalau anu ta? Eh, anjing apa gonggong? Ngapa tuh? Persis kile, menang-menang persis. Ada ini lagi. Kerap kok, ya kerap rumah. Oh eh, kue atau aku ge? Kue atau aku? Kue atau aku? Aku tak singgalah. Sebelah kile lagi metang lah. Kau sampai super. Bapak ini kancah aku loh. Tenang tuh, tenang anu. Kena bongko ya. Oh, itu pelem. Mateng-mateng. Gara dhewe ndak tak nembung. Oh, itu pelem. Sapa? Aku ae. Yo. Yo ngopi sik yo. Kok? Oh, mateng. Doyan pelem. Doyan nek mateng. Ya mentah. Mak kiso. Pinter menek. Ya, jago menek lur. Ayo Pak, jadi nang ak. Laiwan, cembreng. Enggak sih, semua desa. Jaga dia aku apa yang ada? Batuk wih coklat nih. Sing ngisor tak ya, nih gue raining ya. Ber, raining ya men. Semua desa atas Pak. Tukang nunggu, gue pengen mangan. Ini aci. Iya. Kalau mau pencetan sih kira kira rada mateng pen. Kuis mayan nih san. Hei. Ora. Kira kira rada. Hei. Atas apa ini? Ya emang atas tau ya lur mati. Tapi enak ya. Harus dibuka. Penting rada gede sih tuh lu pakan rapu po. Mateng ya. Nah, rada gede. Yang ini kira apa, Pak? Tahu. Tangan geter, Le. Geter. Anu. Dilap, Le. Oh, dilap. Kok lacak dengan kecepatan tinggi. Mak Eli bukan kaleng-kaleng. 500cc. Bukan kaleng-kaleng. Gue sampai ini mateng rapi. Ini aja. Wepi mateng kabel. Enak kabel. Kita mandi. Tuku beras.
Bisa cilik. Ya, jago manjat. Rakan hai. Maling ngendi? Maling le. Maling what the fuck? Sapa sing maling mau sing menek? Ora menek nyenggrek. Kowe maling. Ora, gupek. Nembung ta? Nembung. Nembung sapa? Ya Pak De. Pak De tapi tak eneng. Yo dijawab dhewe. Heeh. Gusti tipe. Iki kamera enak lho. Tipe-tipe ngene iki lho. Oh. Tapi dibilangin kok kena ngomong. Mana uangnya? Mana? Mana? Eh.